Halo geng, kali ini aku oleh garapan aquascape tank 2 meter. Nah, iki aku nggarap karo Mas Dukong karo Dio Rasio. Oke, langsung wae Mas Dukong bakar-bakar kayu nih ben ora tanin. Kali ini aku nggunakne pasir tiasen, batuan larva log hitam, tanaman air Anubias nana. Ben awet urip karena iki nganggo CO2. Langsung di set-set seperti ini. Nah, iki wis mulai diisi air. Lanjut dadi ini koyo ngene iki guys. Oke, selang setino langsung wae diisi iwak. Iki nganggone udang aquascape karo neon. Banyune wis bening, iwake sehat-sehat. Iki langsung disurvei sama Pak Bos. Puas karo hasilnya, tambah mempercantik ruang santai nih. Oke, nek sing berminat pengen digawe ngene iki iso hubungi nomor WhatsApp Pacific Aquatic. Opo sing lokasi cedak iso langsung datang ke kios. Terima kasih.